Ya, Reng. Heeh. Lah ngapa? Ngapa kok matur nuwun? Kelakon enek dalang cangkeme putih aki. Ya aja sambat aja sebut kowe ora protokol. Oh ya. Pantuhe protokol kesehatan, Bro. Ya. Nah. Heeh. Matur nuwun, heeh. Wah acarane megah tenan ya, Gong. Kandhane kok aku mau sore ngarep ning kamar mandi wae entuk dalan. Lah ngopo? Wah isine wong tok. Ya ora apa-apa piyai semene mbak niki padha nyekseni sartane padha memeriahkan acara rangkaian acara pasar kangen ya, Reng. Heeh. Bener. Lah ngopo kok awake dhewe melu iki mergo awake dhewe iki diperhatikan. Iya. Kenapa kok awake dhewe diperhatikan iki mergo awake dhewe memprihatinkan. Omonganmu kok nyemelangi ora. Ya ora kok memprihatinkan. Nek le perkara kanca-kanca tak kira nek perkara ekonomi iki ora wis do ora keweran wis pokoke kecukupan, Reng. Iya. Lelakon urip sing memprihatinkan iki. Wis aja tendensi ngono to, Gong. Ya awake dhewe ki nen nglipur para pamirsa, para miyarsa sing padha rawuh mrene. Heeh. Wah, iki ora mung dipirsani karo warga Jogja lho, Tru. Lah, Luar Jogja ya akeh. iya. Kayata Malioboro. Malioboro kok luar Jogja. Lho. Alun-alune cara dene. Oh iya. Luar Jogja akeh. Iya. Malah mau saka mancanegara ya rawuh. Wah, luar biasa. Jaman saiki pancen budayane awake dhewe, wayang iki khususnya iki wis terkenal tekan luar negeri. Ya kuwi nek kuwi kan mbiyen kok. Wayang iki pancen wis diakui oleh dunia, tercatat pada rekor UNESCO pada tahun 2007. Oh ya. 3 apa 7? Ambuh ah. Pokoke awake dhewe nang kene suka parisuka ya, Tru. Iya. Andrawinaga ngareng. Iya. Go sinden pira kowe? Wah, pirang-pirang. Sinden-sindene ora sing biasane iki, Reng. Lah ngapa? Tangga teparuku sing tak jak iki. Wah. Ya no. Mbok De Giarti, Mbok De Winarsih, Mbok De Parti, Mbok De Tulasmi, Mbok De Iya. Mbok De Tumi kabeh tak jaki. Wah, ngapur ora. Iki men iki bocah-bocah tuwa iki men do ngerti kanan kutha kaya wah. Anggepmu apa bocah tuwa. Weh lah wis wayahe menep, wayahe semelak kok terus. Iya. Wis wayahe menep mah ketibanan sendok. Ayo ora apa-apa mabul meneh. Iya. Ke wah jan dipirsani piyai semene mbakne iki sing anu mirsani iki lunga teka, Reng. Iya. Dasare iki dipisungsungake. Wah iki UMKM tradisional kabeh. Iya. Panganane ora ana kok panganan jaman saiki iki panganan tradisional kabeh sing didol. Iya. Neng pojok kono kae mau ning ngarep transit kae mau. Apa? Bakul apa ya? Tape apa ya? Aku terus njawil sing wiraswara sing nyambi mekeng kayak kancane kayak kon dandan kaya aku. Iya. Anggepe apa kok ora? Matur nuwun. Iya. Iki ya matur nuwun ngersane pihak Dinas Kebudayaan DIY. Iya. Karo Taman Budaya Yogyakarta. Wah, aku iso kelakon gelar kelir nang kene iki kebanggaan lho, Ren. Apa ya? Tan wingi aku ya rene wayangan. Lho, parkir mingan. Parkir bangga kae ora. Lho, ne ora ora-orane matur nuwun, Tru. Iya. Awake dhewe dinaik kesempatan kon latihan. Wah ya. Matur nuwun, heeh. Ing atase ming sak dalang desa. Iya. Bisa tekan kutha ya, Gong. Kandhane kok ora. Iya. Yo do tetembangan yo. Ya, apa? Sakarepe kanca-kanca. Niki iki arep gara-gara ora kudu sing alus-alus, ora kudu sing pakem-pakem. Lah ngopo? Lho, wis dipirsani piyai semene mbane iki karo nggo hiburan, nggo rungan-rungan. Iya. Apa? Mbok menawa ana request saka kanca-kanca wiyaga? Wes ora. Engko mah ming request mlaku-mlaku. Ngawur ora. Kok sore kok do ngapel-apel kowe ora. Iya, saka sapa, Kang? Ayo, Mbak. Sapa? Mbak, ini kan ya, Reng. Oleh to aku ngedeke Mbak ini kan oleh to. Oleh.
Ora ana sing menging wong kuwi ora ana sing mengku. Awu. Ora ana sing mengku tegese freelance. Oh. Freelance. Wis disobiangke kok jare kok. Ngawur. Sepati gongkon ngadeg gong. Oh ya. Kakang Bayu aja lali walengko yen kowe lumaku. Ora perlu kesusu amriye supaya sopir mbayame dasare seragame kompak kabeh ya Gong. Heeh. Ora ana sing bedani siji-siji ya. Iya, biasane nek werna biru ngono kae terus ana siji sing liyane iki biru dongker sing siji si sapa Via kuwi biru ndok bosok. Sakjane iki ya padha. Apane? Padha tekne nggone Via luntur. Oh, kelunturan. Kelunturan. Iya. Lunturan yoga. Wah. Kok ngawur kok kelunturan-kelunturan yoga. Ayo ketempelan yoga lho. Ya pokoke dititeni wis. Anggere wong wiyaga ki suwe-suwe saya nyelot putih berarti yang ngluntur nang Via. Ning nek isih ajek ireng piye, Gong? Berarti ora nglunturi. Lambemu ora ajek ireng ora nglunturi. Nek belang blabuk ngono ya. Klawu to? Klawu ketek. Iya. Disapa sik para lenggah kowe, wah luar biasa. Luar biasa sekali penontonnya malam ini. Niki rawuh mriki sedaya iki tekne arep mirsani wayang apa kepiye to? Oh, lampuh kuwi takonono to. Oh, mergo jajan. Iki jajanane akeh, Mbak. Selamat malam semuanya. Halo, masih semangat ya? Udah jajan apa aja ini? Wes jajan apa wae, Lur? Mercon? Kok mercon? Habis ini masih ada jalan sehat, tenang saja. Jalan sehat. Jalan sehat kok ya ini. Ada door prize-nya. Apa? Door prize-nya sinden. Wah. Sinden sing endi? Hah? Sinden sing endi? Boleh milih. Sindene boleh milih. Sesuai dana. Lho maksudnya kan bayarannya sinden kan beda-beda ngono lho. Danane piro ngono dari milih sing endi? Tak jak ngidul kono. Endi? Lampu merah. Ya ora kelasnya lampu merah piye. Taman Bentar. Heeh. Online jemput bola lho. Ya, Tembang, Mbak. Tembangipun napa menika? Terserah karena tidak ada pamundutan. Heeh. Ora ana pamundutan ya, Tru? Ora. Wong WA ya ora ana. Wong ora ngerti kok awake dhewe wayangane kene iki ora enek sing ngerti. Oh, ini streaming tunda nggih. Iya. Oke. Oh ya. Nembang, Mbak. Sing gayang? Lah iya masa onang-onang sing ditembang ora. Niki sing gayang nggih. Nggih, kompak banget. Ana bule barang lho iki. Oh lah iya. Bule, Pak Le. Apa ya golek siji bule. Ana selo. Endi? Baladewa. Bule ya. Ngawur. Iya, Mbak, tembangnya apa, Mbak? Kusuma Wijaya ya. Oh, Kusuma Wijaya. Iya. Ki ora entuk ngladrah, Kong. Ngapa? Waktune mung tekan jam 12. Yo. Ini sotem ya. Heeh. Short. Sik, kok bahasamu tadi Padet, pakeliran padat. kok short time Lah dalam bahasa internasional kan sing mirsani ora gor piyai. Oh ya. Nah, monco. Ya, wah. Kanca-kancaku do proso kabaran. Wo lah iya. Prai 13 dina. Maah. Tenan iki cangkemku putih tenan iki kok. Ya ora apa-apa, menguntunge omeng ora sewengi, Gong, ora apa-apa. Heeh. Patuhi taati peraturan. Ya deh terus. Iya. Mbak niki kan wis kepareng nembangke. Iya. Ki sindan-sindan semene Mbak niki ora dinggo. Iya. Dinggo ngapa? Dinggo menghibur. Wah. Wanggepmu wanita penghibur. Ora celemongan renggak. Ayo Mbak, siapa penjenengane Mbak Anggi? Oh ya, Mbak Anggi. Heeh. Sing ngancani sapa? Kancane karo Mbak
Via. Oh ya. Iki sinden siji kon nembang bola-bali ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh ya. Diaturi Kang, disepati. Yo Mbak Anggi karo Mbak Via. Jeruk garut kadone manis rasane. Nadyan pilas tak enteni radane. Oke. Gimana Mbak perasaannya Mbak Anggi? Perasaannya? Saya? Iya. Senang. Kok saiki kok banget jerawate saiki tadi. Iya. Kok nggak tekke banget toh? Loh Mbak, jerawat kuwi muncul karena kelebihan protein. Kenapa? Cek nang Google ora protein. Salah satu sing proteine akeh, pendomplang protein ya Reng. Apa? Telur. Kowe kuwi aja kokean mangan ndok nek ora pengen jerawat akeh. Apa kendok ya? Heeh. Sedina loro kuwi wis paling akeh kuwi. Iya. Wis protein ya, Bang. Heeh. Ndok ki nek siji proteine cacahe 7. Oh ya. Nek siji iki kurang kok ya. Lah ya loro ben 14. Wah. Nek siji ra patut jare. Ora wangon. Kayak kuwi omong kuwi reca gupala kuwi. Nggih, Ngawur Sugeng reca. dalu. Sedaya warga Jogja dan sekitarnya. Sing rawuh rame warga Jogja lho. Ya dari luar daerah juga dari luar negeri juga Nah, ada. iya. Ya ampun. Aku ikut senang. Yang apa? Banyak jajanan. Lah iya. Iya. Aku mau wis ngubengi kene iki. Apa sing tak ubengi sate koyor mingan? Ya untuk barang-barang Mas, enak kabeh. Sate koyor enek, mendoan enek. Heeh. Pokoknya barang-barang. Kayak bayar ora kuwi perkarane. Ya bayar apa ya ge mosok Bu, kula sinden mboten sah bayar nggih. Niki kula promosekke lak ya saru. Andelalah sing wangsulan nek apa tim dalang regane langkung larang nih. Mboten kok anu sami mawon. Ya ora usah muring-muring kok kowe iki ora. Nembang Mbak. Nggih. Iki wong loro tembange kok beda-beda. Piye maksude? Maksudnya piye nek tembange beda-beda mbok takon ngadeg dhewe-dhewe ora iso. Kudu manut pernatane nata Mandura Prabu Baladewa. Aduh. Iya. Om arep melu-melu adu to saiki kowe. Gimana? Kan semuanya begitu. Karena aku mendengarnya setiap hari. Iya. Jadi kulina. Jare apa-apa mergo kulino. Heeh. Dasare nek kowe iki wis kulino mergo wis ana gawane. Gawane apa? Gawan auramu sing mistis. Iya. Ini maksudnya gimana itu tadi? Nembang. Iya kok sendiri-sendiri. Rong itu tembang. Ya ning wong loro tembange bareng. Dadi wong loro ki tembange loro. Oh ya. Maksudnya piye kuwi radong kuwi. Wah, cah SDM rendah. Wah. Ngene-ngene ki ya sekolah aku ki. Ning ora tekan kuwi pelajaran kuwi lagi ra mangkat. Terus piye? Gak nembang. Apa Mbak tembange, Mbak? Ayang-ayang. Oh ya, yang wedok karo wedok ora apa-apa. Ora apa-apa. Mbangane. Bisa. Aku lagi ora srek karo Mas Adi ya aku. Kan aku bagian lanang iki kene-kene. Oh ya. Iya. Ayang-ayang gong. Tembang pertama tembang kedua ayang-ayang. Ya. Terus sing mengko bar ayang-ayang apa? Wis sak karepe men do mikir kok ora. Oh ya. Ayang-ayang. Deal Mbak, ayang-ayang. Deal. Ya wis ora dadak nggo ngenyang ta ki. Lah ngenyang pira? Ayo sak mampune ditku. Wis kuwi wae. Terima kasih. Matur nuwun. Ki saya wengi saya akeh pengunjunge, Reng. Oh lah iya. Ayo saya wengi saya akeh variatif jajanane kok ya. Oh lah iya. Iya. Ora mung jajanan tradisional ya, Gong. Heeh. Jajanan modern ya saya wengi saya akeh. Oh lah iya. Iya. Saka sing panganan mateng nanti panganan mentah apa. Ayo, tegese mateng ki nek urung dimasak ngono lho maksude. Mentahe. Wah, iya iya. Heeh. Iya. Sindane isih Akeh sing urung kanggo. Yo.
Mbak Yanti karo Mbak Yoga, Mbak Yanti sing MC mah. Udu awake dhewe ya nggawa Mbak Yanti. Oh, iya. Heeh. Iya. Mbak Yanti karo Mbak Yoga. Oh ya. Oh ya. Ayo diaturi ngadeg kok Yoga ora. Sepote apa? Nek khusus wong loro iki ora usah nganggo musik spot. Oh ya. Mergane ngirit tenaga. Oh ya. Yo gek ngadeg yo. Mbah. Sing prajen mah. Kecare. Ora muni kecere ra digawa. Lah kok digawa te? Ketut. Rapopoh. Mbak Yoga wae rambutnya anyar to. Anyar. Kemarin apa kena blush on nih lho, melu blush on. Tak kira nek tayangan Kudanan Mas wingi. Mas dadi buta rambut geni ora. Ah terus ling lairke kuwi mbokne buta rambut geni kuwi sing kampuh. Ah iya. Kepanasan. Teneh, mlaku. Iya. Tembangnya apa, Mbak? Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Iki pokoknya wong loro ngarani tembang dhewe-dhewe iki sing ngarani Yanti, saiki sing nembung nek Jogja Istimewa ya Mbak Yanti. Ya. Terus kok Mbak Yoga ya ngarani dhewe. Oh lah iya. Oh ya. Njaluk dhewe. Oh ya. Nek Mbak Yanti Jogja Istimewa kok nek Mbak Yanti Magelang Istimewa. Mbak Yoga. Mbak Yanti kabeh. Mbak Yoga. Wajan aku nek rentok udut iki ngene iki omong lerak-lelu. Iya. Omong lerak-leru kok kayak cocok gejala bisu. Mantan. Gejala bisu. Gejala bisu terus gejala budak. Aneh-aneh ora. Iya. Yo. Apa? Lesung Jumengglung. Apa? Jogja Istimewa. Iya, yo Mas. Jogja Istimewa. Terima kasih. Modar keblungan pindho aku reng ora apa-apa. Aja piye-piye ya Kang ya ora. Iya. Ya karang ngene iki nek resiko lambene putih. Iya. Iya. Ora apa-apa. Yo kayak Mbak Yoga ngarani apa yo? Katresna Jati mawon. Oh karo wong lenang berarti. Kali Mbak Yanti mboten napa-napa. Wis ora aku ora Yanti likur Yanti. Kok mban silatan to karo kanca iki kudu sing adil para marta kok. Wis ora sagendakan iki ora. Oh. Iya. Kali sinten iki? Kalih kok nek karo Mas Moko mongko ndak di Nika nek wis bengi anu. Pripun? Ora apal. Oh nggih. Iya. Karo Mas Adi wae. Wis rada rena manahku karo panjenengan. Ora kena pilih-pilih kowe iki ora. Ayo Mas Adi. Mangga Jas. Iya. Sepate riak mau. Iya. Ayo. Kaji wala kaji kok belok dam. Iya. Lah kok barang Incas maju kok gayeng. Oh lah iya. Lah iki emer ambiar. Landi. Hah? Landi. Ora sili ana tamborin kowe. Iya. Benggang-benggang mas iki. Ya ora apa-apa, karang sejenis dadi iki nganggung. Wih, Mbak Yoga iki cewek oh, masa sejenis. Maksudnya kono. Lah iya maksude kowe Ndi? karang sejenis kok ya dadi nganggung kan son karo son temu nganggung. Iya. Tasih semangat Taman Budaya Yogyakarta. Nah, ngono ki lho. Pastinya masih semangat. Oh, pendukungku akeh to. Iya. Mohon izin ayo. Mohon izin. Mohon izin nggih, para penonton aja do bubar nek aku ngajen. Nggih, lagune napa? Iki ya sak kulino MC nang konser ya Mas sampean ya Mas. Heeh Mas. Ya sithik-sithik iki diratani. Dadi MC iso, dadi Kabare iso. Kabare MC neng Seripah barang kabare ta. Ya kala-kala Mas. Ngabehi. Kala-kala pokoknya diratani. Nggih.
Pokoknya manut dalange aku wis didapuk ning kene dadi apa wae. Wola iya. Manut pokoke. Tak dapuk dadi sajen barang ya gelem ya sampean. Oh ya gelem ning aja di iki dirayah. Ora. Sapa sing arep ngrayah ngono? Kok kepedean ora? Oh kudu pede kudu percaya diri kudu. Oh, Iya ta? iya. Nek ra pede ra mungkin wani jumeneng ning kene. Iya ta? Mun gak wis. Ya. Lakone ya kudu kecanda. Oh ya mergo iki dawe jam 12 bubar. Heeh. Ki umpama dicekak-cekak gojekane ya kok ya tetep bubar jam 12 punjul. Ya ora kok ya ora. Ya ora ketang punjul rong-rong detik ora apa-apa, Truk. Wah. Kepiye lareng ngitung nek rong detik ki ora. Heeh, ya kae bapak kae. Apa? Si Mbah tuwek kae mau wis arep ketemu karo Pandhawa reng. Oh ya ayo derek kae. Ayo. para Pandhawa nyogu mula mangung siring mrasata Kurawa ngambe ongge sura katite merot layot sagung praratu Kakang Semar Wulandara iki sapa teka sak mengko nyuwanake praptaning Brahmana sepuh iki sapa Kakang ngaturuni wonten sanipun Ndara Puntadewa Ndara Bratasena kalih
Ndara Parmadi. Ora dijak kaya melu. Ora dijak aku nusul. Arep jajane aku meri. Niki nuwun sewu. Niki niku ingkang paman ing pertapan pundi kula lali. Kajenge pitepangan piyambak. Ndara mangkono Kakang nggih. Niku rumiyin niki pensiunan patih negara Ngastina. Duk nalika negari Ngastina tesih nalendranipun tesih ingkang rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewanata lho Den. Monggo pun dangu mawon pratanipun Resi Dumya menika. Nuwun mangke paman Panemban. Rawuh wonten ing Wukir Tawu sarawuh paduka Kanjeng Paman Panemban Resi Dumya. Nadyan ingkang putra pun Puntadewa ngaturaken sembah. Waduh. Nuwun amit pasang kaliman tapi sinabet naing ila-ila. Dumawahing tawang tuwang linepatna saking siku dendaning Ubathara. Nuwun sewu Raden. Panjenengan menika sesembahan kula lha kok dadi panjenengan ngaturaken sembah kalian kula napa mboten jeneng kewalik. Mangke rumiyin panjenengan menika pepundhanipun ingkang abdi pun Puntadewa. Tartentu sampun saklimrahipun menawi Puntadewa ngaturaken sembah tersanipun Paman Resi Dumya. Makaten inggih. Oh inggih. Kula tampi dawa sami-sami. Inggih. Wah. Resi Dumya aku ngaturke sembahku katuruk. Wah menika Raden Bratasena. Yo. Kula tampi dawa sami-sami Raden. Resi Dumya kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih Raden Permadi. Kula tampi dawa sami-sami. Nuwun mangke Paman Resi. Teka tedhak wonten ing kasatriyan Wukira Tawu kula nyandhong dawuh. Waduh nuwun sewu. Kados menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening Ki Lurah Semar Badranaya mekaten kala wau. Bilih ingkang abdipun Resi Dumya menika rumiyin kula menika patih negari Ngastina duk kunanipun nderekaken Kang Rama sawargi Kanjeng Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Kula pensiunan patih Ngastina Raden. Inggih. Lajeng menapa tawi katosipun kula sowan wonten ngersanipun Sang Raden Puntadewa kaliyan para Pandhawa gangsal. Menika awit kula namung nuhoni dawuhipun ingkang eyang. Ingkang eyang ing Saptawarga inggih menika pun Resi Wiyasa. Resi Abiyasa inggih. Eyang ing Saptawarga paring dawuh kelawan sira. Inggih paring dawuh kelawan kula. Atur ringa niki riyen nggih nderekke ingkang Rama, mboten namung nderekaken Kang Rama saderenge Sengkuni niki nggih pati. Niki niku patih senior lho Den. Nggih. Kula nggih pun momong niki kok riyen. Niki tuwik kula isih enom wae. Lah karang gedhe royale kok ya men. Ngawur ora. Gedhe sedekahe dadi ketok enom. Dumya ki nderekke ora janjane ora keceka, ora mung keceka Prabu Pandhu ya Mir. Heeh. Wis keceka Sinuhun Prabu Abiyasa, Prabu sapa? Ireng Dipayana, Kresna Dipayana wis nderekke. Nganti sak pertengahan, jaman pertengahan Prabu Pandhu. Inggih leres ingkang pun aturaken panakawan. Sinten panjenengan menika? Bagong. Ngono kok wis pikun lho ora. Nggih panakawan Bagong menika. Kula nuhuni dawuhipun ingkang eyang pun tilas Nalendra Ngastina Sinuhun Prabu Abiyasa inggih samangke Penemban Wiyasa. Paring dawuh bilih negari ing Pancala Radya wonten sawijining ontran-ontran sayembara ingkang dipun wontenaken dening Pati negari ing Pancala inggih ingkang paman pun Raden Gandamana. Wasing sayembara menika Raden, sinten ingkang saged ngasoraken kridanipun Raden Gandamana keduga saged mbayang putri ing Pancala. Inggih menika pun Dewi Warak Drupadi kang minangka sekaring kedaton. Inggih menika kedah lumawat ingkang paman pun Raden Gandamana menika Raden.
Kakiat risang kapirang uri nangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana ya ketukang walang adi ya ketukang kudu kering oh nuwun sewu Paman Resi Dumya menawi saestu Kanjeng Hyang Abiyasa paring dawuh kang mekaten kula mboten sagah liripun kula mboten karep kepingin palakrama kula mboten karep kepingin rabi awit kula dereng samapta lair lan batin kula Kanjeng Paman Resi Dumya kados pundi menawi prayoganipun Bratasena wae di kowe sing maju mupu sayembara nulya ngukup Dewi Wara Drupadi. Wah. Wegah sebabe apa? Sing didhawuhi iki kowe. Kamangka kowe iki minangka anak barep saka Pandhu bapakku. Kowe didhawuhi karo Wiyasa kakekku kena ngopo kowe ora budal, kena ngopo kowe ora ngestoke dawuh pepunden. Monggo mundhakna kuwalate, mundhakna walang sangre dosa sing nyandang kowe. Pun kakang nyandang dosa ki ora apa-apa. Mejang. Dalil. Ora. Bagong kowe kok karo aku sia-sia. Lah pripun? Andara Puntadewa kuwi pendak diomongi ngene-ngene diprenggake becik, malah le nyauri ming mula. Wong urip kuwi nek cara aku, amene wangsulan ngoten niku ora mangkelke sing ngandani ta. Mesake Mas Parjo karo Mas Pardi. Resi Dom, iki Resi Domya nek Resi Dompo. Pripun ngoten niku monggo dikon rabi iki penak nggih ta Ndara Bratasena. Yo Bagong. Rabi kuwi paitane pung tresna. Wah, opo kena ngopo kowe ora sagu nglakoni tresna. Katresnan kuwi enteng, katresnan kuwi kepenak. Sing kandha sapa nek katresnan ki enteng. Wong ana tetembungan wong kang nedeng nandang katresnan tresna kuwi abote kaya nyangga bumi. Nggih. Bener niku ninga. Tresna kuwi abote kaya nyangga bumi. Ana paribasan ngaten. Nganti sangka tresnane sangkane kate ya mir. Adine dhewe dipangan. Anak elike lho ya ora mikir kuwi. Ora kena ngono. Lah ya ora kena mula ta. Ora kena Bagong kandhane kok. Ya entuk wae ning kok anake ngebak. Ngawur ora kowe ora. Pun ta penak mawon. Nek kowe ora saguh nglakoni rabi karo Drupadi. Ora sah ngaku minangka barepe Pandhawa. Ora sah ngaku yen to Bratasena kuwi kadangmu. Ora sah dadi peranganing para Pandhawa, ora sah dadi putune Hyang Biyasa, ora sah dadi anake Pandhu bapakku swarga. Tansah marpamaring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu. Oh, ya wis pun Kakang tak ngalah wae di ngalah luwih kepenak. Nek manut ki kepenak, aja gawe pawadan dhewe. Iya. Ya mung sejati ling gawe ora ikhlas pun Kakang kuwi ra. Mergo ning atase wong arep mengku garwa, wong arep palakrama, wong arep kepenak kok dadak ana pangorbanan. Ya kowe kudu tanding kelawan Paman Gandamana. Sakniki tak takon, piye Bagong? Wong endi sing arep kepenak ora dadak ngrasake rekoso niku wong endi tak takon. Menungsane kon beto rene. Wong niku nek arep kepenak kudu ngrasake rekoso sike. Ya Mir. Mbuh. Mir. Iya. Nek arep kepenak ku ya kudu mbayar sik ya Mir. Ha iya. 120. Ginasel. Rambung urung. Aku dadi RW anyaran kok empuk ndasku. Pancen Semar kuwi tuwa-tuwa keladi.
kok sak-sake ora. Ana dadi goblin wae kana. Aku tak manut wae. Wong manut ngoten malah penak kok. Malah menawi sampun samarta ing gati sawega ing diri Raden Puntadewa. Mangga sak mangke kula aturi nderekaken lampahipun Kang Paman pun dumya. Badhe nglamar langkung rumiyin dhateng pun Dewi Wara Drupadi ingkang mapan wonten negari ing Pancala Radya. Sak mangke kula ingkang badhe misungsungaken pala pendhem pala simpar pala gumantung. Kinarya Surana panglamaripun Dewi Wara Drupadi. Inggih, Paman monggo kula dherekaken. Saya sing melak ora bubar esuk kok merem ora